pitunan, Pak? 1000. 2000. Iki tembas pironan kabeh iki? Tak bayarin, Nang. Dibayar masih kok. Nyebut piro mau? Iki duitnya gak sih tolong, Pak. Aku sing bayar, Pak. Sing bayar kula niku. Ora 2000, 2000, 2000 kabeh. Iya. 2000-an, Pak, ya. Tak iso, Pak, ya. 15.000. Dua, Pak. Nah, iki dua, wis bayar aku engko ya. Wis bayar disuwun duite. Dicoba, coba duite, coba. 2000 di rolo Fatmo iki, Pak. Dah lipo ya. Dalamnya pun, Pak. Ngawi. Ngawi. Wah, aduh men dodol tekan kene. Nggih. Niki mengko talebone YouTube lho jenengan. Oh, nggih. Asmane Pak sinten? Kasiman. Pak. Kasiman. Pak Kasiman. Ngawi. Ngawi. Bodhomu Pak sadiane, Pak. Kon dalem nggih. Niki wong saking ngawi mriko? Mboten. Mboten. Oh, ngekos. Sampai mboten di JTP lho. JTP lho. Kembali aku, tenang aja di adik ini. Di rolu patmo iki Pak Talimo ya. Iya. Enggak, kok kira. Tambah iki 2 yo 6. 6, Pak. Bane napa Pak ini, Pak? Bane napa? Daging. Enten daging ya? Nggih. Enten tepunge barang. Nggih. Enten tepunge barang. Ya, tepunge. Campuran. Campuran nggih. Sedinten mbeto pinten tusuk, Pak? 200. 200 tusuk. Wah, berarti oleh 800.000 to sedinten. Bat. Kepedes. Kula pedes. Pedes. Hei, bayar pisan. Tak pedes lho, Pak. Kemarin waktu sama orang dan CTP mungkin. Ini lari 6 lagi. CTP. Lo nyala pene. Tang YouTube Pak ni mungkin. YouTube. Bikin apa Pak Riwa? Sambel, saus. Saus. Oh, kordio saya ngotot lagi. Pentol bakar ni kene. Rek tulisan pentol bakar apa sih? Pentol bakar. Pak siapa mau? Kasiman. Pak Kasiman. Kasiman Ngawi. Ha kok Ngawi lho dodolan mentol mriki, Pak. Tebih nggih. Nggih. Kabupaten Wisan. Lah garwane mboten dicak mriki bojone, Pak. Nggih. Bojone dicak mriki? Mboten. Kembangan bujang ten mriki. Nggih. Ora nggih. Dua-dua iki, dua-dua. Ya. Kau nak tumbas, nyun ibu nak jute. Niki piye Pak niki? Ceklek to? Nggih. Sama ame yo. Nggih. Bentol Pak Kasiman, satu tusuk Rp1.000. Wonge omahe Ngawi. Pak pembayar ora iki. Gratis. Terima kasih, Man, nggih. Kumpul laris dagangane.